Monggo Bu. Iya. Tangan di atas semuanya dilambaikan yuk. Peteng rasane ati kang nandang sengiting liya hanyawan aku kowe lampung katresnan Nimas wong ayu tepuk tangannya mana ibu-ibu selek katresnan panceni tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati amoni arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni Mas kowe sing tak sayang lilo aku kelangan Nimas Mustika
jan luar biasa.